Ngaturaken sugeng enjing para kinasihipun Gusti pinanggih wonten ing dinten Rebo sekawan Februari 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Berkah kasarasan, kegiatan, tuwin kawilijengan sampun Gusti babar ing ngajeng gesang kita. Pramila sumangga ing wekdal enjing peparingipun Gusti ingkang kepaing berkah. Kita sami sowan marek wonten ing ngarsanipun kanthi bekta manah kepaing raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu. Nyawiji kelayan Gusti wonten salebetihing pandonga enjing. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kitung pasamuan Jawi 8 kalih. Lamun kula kesayangan. Oh
Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti pamaos ing kitab suci wekdal menika injih saking Injil Lukas 6 ayat 12 tumugi 17. Gusti Yesus banjur mirsani para sakabate lan ngendika, "Rahayu kowe kang padha mlarat, amarga kowe padha nduweni kratoning Allah. Rahayu kowe kang saiki padha keluwen, amarga kowe bakal padha kewargan. Rahayu kowe kang saiki nangis awit kowe bakal gumuyu. Rahayu kowe menawa merga saka putraning menungsa kowe padha disengiti ing wong, disingkang-singkang sarta diwewodo apa dene jenengmu dianggep ala lan diemoi. Ing dina iku kowe padha bunga-bungao lan suka-suka, amarga saknyata bakal gedhe ganjaranmu ana ing swarga. Amarga para nabi iya digawe mangkono dening para leluhure. Nanging pilai kowe, he para wong sugih, awit kowe wis padha tampa panglipur saka kasugihanmu. Pilai kowe kang saiki wareg, amarga kowe bakal luwe. Pilai kowe kang saiki gumuyu, amarga kowe bakal nandang susah lan nangis. Pilai kowe menawa wong kabeh padha ngalembono marang kowe, awit iya kaya mangkono iku panggawene para leluhure marang para nabi palsu." Rahayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaring sabda wekdal menika bekjanipun tiyang ingkang tansah nyelak. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten setunggal video ingkang sumebar wonten ing piranti pasrawungan utawi media sosial. Ing pundi wonten setunggal anakan iwak hiu paus kelayan praunipun tiyang ingkang njolo iwak. Anakan iwak hiu paus menika nyobi nyedaki tras prau. Ananging para tukang njolo iwak sami mboten gatosaken. Anakan iwak hiu paus menika nyobi tras nyedaki ngantos para tukang njolo iwak menika sami mangertosi pilih wonten anakan iwak hiu paus ingkang betahaken pitulungan. Lajeng dipun tingali jebul wonten tali ingkang jiret ingkang damel anakan iwak hiu paus menika mboten saged ngelangi kanthi merdeka. Mila tiyang sami ngendhekaken prau lan nyobi nulungi kanthi ngethok tali ingkang jiret iwak hiu paus menika. Wusana iwak hiu paus menika saged luar saking jiret lan saged merdeka lan nglangi kanthi sekeca. Semanten ugi kita pilih gesang wonten ing alam donya menika mboten wonten ingkang saged kalis saking momotan lan masalah. Tasih kathah momotan ingkang reridu lan silih gumanti nyaketi ingkang damel gesang kita kados mboten saged ngraosaken bingah lan bekja. Lajeng kenging menapa saged mekaten wonten perkawis ingkang perlu lan wigati. Menawi gesang amung ngendelaken kegiatan piyambak badhe damel gesang menika saya tebih saking Gusti. Ananging menawi kita nyelak lan tansah nyuwun pitulunganipun Gusti, ing gesang kita badhe ngraosaken panuntun sarta kegiatan ingkang saking Gusti. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, kados piwulangipun Gusti Yesus, ing pundi kathah tiyang ingkang sami nyelak lan ngorong dhateng piwulangipun Gusti. Tiang-tiang ingkang sami ngalami kawontenaning gesang ingkang boten sae. Kathah tiyang ingkang gesangipun menika tansah ngraosaken kathah momotan, ngraosaken kathahipun reritu. Ingkang gesangipun menika mboten ngraosaken kepenak, mboten wonten raos ayem pingah tuwin kabegjan. Tiang-tiang menika ingkang sami nyelak
dhateng Gusti Yesus. Lan tiang-tiang ingkang sami nyelat dhateng Gusti Yesus menika ingkang sami nampeni berkahipun. Tiang ingkang ing sadengah momotan ingkang tansah ngadepi kawontenan ingkang boten kepenak. Tiang-tiang menika ingkang badhe luar saking jeriting masalah lan momotan. Tiang-tiang menika ingkang ing saben wekdal ingkang dipun wastani tiang ingkang sekeng, ingkang keluwen, ingkang nangis, tiang ingkang disengiti, dipun aniaya, diemoi dening tiang-tiang donya. Tiang-tiang ingkang ngraosaken momutaning gesang. Ananging sapmangke tiang-tiang menika mboten kemalih dipun wastani tiang ingkang apes lan tuna. Ananging tiang-tiang ingkang badhe ngraosaken karahayon ingkang saking Gusti. Tiang ingkang bejo raharja. Keng menapa saged kasebat tiang ingkang rahayu. Rahayu awit Gusti badhe paring pitulung ngluwari saking momotanipun. Tema gesangipun menika saged ngraosaken berkahing Gusti. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus. Gusti mesti ngluwari lan mulihaken kita saking momotan ingkang reritu. Kados anakan iwak hiu paus ingkang nyedhaki prau lan pikantuk kawigatosan. Lan enggal dipun tulungi lan saged luar saking jiret. Dan gesangipun saged seneng lan merdeka. Menika iwak hiu paus. Menawa malih kula lan panjenengan menika para putranipun Gusti Allah. Langkung saking anakan iwak hiu paus. Tentu Gusti sangat ngatosaken gesang kula lan panjenengan. Gusti sangat nresnani gesang kula lan panjenengan. Sinaosa ing gesang menika tansah merangguli maneka werni perkawis. Sisa sakit masalah ingkang silih kumanti. Kadang ingkang menika damel kula lan panjenengan ngraosaken kados gesang menika boten adil, boten sae. Menika sedaya kita raosaken margi gesang kita menika asring nebih saking Gusti. Ananging menawi kula lan panjenengan purun nyelak dhateng Gusti, sinaosa yuswa sepuh kathah momotan kasisahan wontenipun sesakit, Gusti badhe paring margi pangluaran. Inggih tumrap kula lan panjenengan ingkang tansah nyelak lan ngorong lan temtunipun ingkang gesang ing marginipun Gusti Yesus. Mesti gesangipun tansah manggih bejo raharja. Kadya bebasan Jawi. Sak bejo bejane wong kang lali, luwih bejo wong kang eling lan waspada. Monggo kita sami nyelat dhateng Gusti. Sepatus gesang menika tetep wonten ing marginipun Gusti. Mesti kita dados tiang ingkang tansah pinanggih bejo raharja. Amin. Sesarengan kita lumebet ing pandonga ngaturaken puji syukur saha pangunggung wonten ing ngarsa Paduka duh Gusti kawula, juru wilujeng kawula ingkang sejati. Berkah Paduka sampun kababar sampurna wonten ing ngajeng gesang kawula sami. Mugi kawula saged nampi kanthi manah ingkang ajrih asih dhateng Paduka, tuwin manah ingkang wicaksana. Satemah sedaya ingkang sampun kala tampeni saged kawula ginakaken, kawula cakaken kanthi laras kelayan karsa Paduka. Temah berkah menika saestu berkahi gesang kawula sami. Kawula munjukaken panyuwunan kangge anak putu tuwin sederek patunggilan ingkang wekdal menika nandhang sisah lan priatos. Margi wontenipun masalah menapa dene sesakit.
Mugi kanthi imanipun ingkang kandel dhateng Paduka menika ingkang badhe nuntun gesangipun pinanggih berkah. Berkah kasarasan tuwin pangluaran. Para sepuh kaparingana kegiatan nampi ringke lan winatesing raga. Tetep setya lan kiat anggenipun lelados lan ngabekti dumateng Paduka. Satemah gesangipun tansah pinanggih suka bingah ayem tentrem lan tuntunipun gesang ingkang rahayu. Sawetahipun ingkang dados kapitaning gesang menika namung kawula pitayaken wonten ing asta Paduka. Paduka ingkang kuwaos ingkang njurungi sedaya pasambat tuwin panyuwunan abdi Paduka menika. Dosa-dosa kawula saestu kawula ketuni nyuwun Gusti apunteni. Wonten ing asma Paduka dalem Gusti Kalo Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Amin. Sugeng ayo jipan ing dinten menika.